biasa. Nek hatiku do kundur. Dereng ngandhani panjenengan kok sawekdangu mboten panggih kalian panjenengan nggih dipol-polke ngoten. Sampai sepuasnya. Nggih. Kula niku ngatekke mutan lho. Ping pinten nderekaken panjenengan? Ping pira? Ten dalem Solo. Heeh. Lajeng wonten Magelang pandemi. Oke. Nggih. Gempur rokok lingga. Gempur batik. Apa kok nek karo aku kok eling terus sih. Ada rasa. Nah nggih. Kowe piye, Bri? Berkemistri ngoten lho jenengan kali Lek Men iku kadose apa jenenge? Apa Lek? Solek Men. Beliau itu yang saya tahu Tajas memberikan ruang. Oh, mimpin iki kemampuane gur sakmene ning tetep kuwi tak olah. Lho beliau iki. Oh, apri kemampuan nggon iki Elisa kok iki asline sengkring lho iki. Pripun? Melu dalang purba, asline purba iki kemampuane gur semene. Nek rata angkat. Oh, mboten ngoten. Panjenengan lho, mimpin iki dimong banget kalau beliau jadi memberikan wadah diakomodir sesuai dengan kapasitas. Jadi perso, bapak ki perso. Nek Lek Men ki kemampuane gur umuk, digoleke dalan. Lah iya aku ya semujen ngono-ngono kuwi. Terus lho, iki jenenge manajemen panggung, Nduk. Lho kowe ngerti ra nggon ketoprak kae. Kenapa kadang ada emban atau dagelan selalu ngikutin dorone? Kuwi apa? Kadang kala ngelingke benang merah di sela-sela guyonan. Lho, aja ngantek keelingan benang merah. Apa meneh nyon sewu nek paribasan ketoprak gebyakan sing ajak latihan. Di situ peran emban ngelingke di sela-sela kesalahan-kesalahan pemain utama. Lho, jangan menyampaikan peran-peran kecil. Lah nek kowe ketoprak dadi apa? Aku pilih dadi watu kok, Nok. Men duyui perjurit-perjurit kuwi. Nek gur dadi prameswari, inji Kang Mas, inji sinun gur sak kecaprok nggo pajangan. Lah nek kuwi malah watu ning pomo Ndara Putri siram ning kali yo ketemune watu. Pomo anu Adipati topo ning nggon watu. Watu ki penting, hal-hal kecil itu lho. Ornamen-ornamen kecil itu iso dimaksimalkan dalam satu pepanggungan. Ya bener ning selama ini. Nggih. Kowe tau ngerti toprak kok nguyuh. Lah, lakone opo? Lah nek beranda turut ngalas niku. Lah nek kowe dadi watu, nek prajurit ora nguyuh. Mas jaran ki do peper. Iya. Oh, blong-blongane kono. Oh, ngono ngeblong nene ya.
Apik. Oh alah. Ning somben oprak karo aku ngono jane apik to. Nggih, kula Kowe dadi watu tak uyuhi jan anu. Alah, kae lho. Mungkin nek penyanyaman lho. Wedi kula nek ngene lho, nek kok panggungan terus kok berlanjut ke nggih to kehidupan kula wedi kula niku lho. Ora nyaman gur keri. Mbok wis to kok wong ngono mbok ladeni. Kowe harus bisa menjaga jati dirimu lho Jadi Kak kowe Elisa. kowe Aja anu ketut lho. karo lekmen lho. Kok bintang tamu terpelajar lho. Aja gagas kotok onggrok loro iki lho, aja. Kamu jangan terbawa lho. Posok ini. Aja Lisa ora ngerti iki wong loro iki to. Mantan gilingan. Mantan gilingan. Gilingan kita aja tahun 95 zaman aku sekolah neng Solo zaman semono angger payunge loro megrok loro kuwi wong murni wong pijet wong kesel mbuh tukang becak mbuh buruh apa pijet ning nek payunge telu megroke telu kuwi tanda tanya zaman dhisik kan ya hotel dong kaya saiki lah ya nyun sewu untuk Kok kowe apal men jajal alumni kono kowe. sekolah kan yang Sumber numpak angkutan tekan gilingan kok Pak alumni kok mlaku tekan Sarlegi kosku ning Margorejo ning lor Sarlegi ya apal kok pelek ke pikiranmu lho gur letak ngono ki kudu ngerti peta lokasi ki ngerti jas dadi diundang ning Solo mudeng diundang Boyolali mudeng diundang Semarang peta lokasi harus tahu Iya Elisa ya ini perlu ditulis no. Nggih. Iya disertasimu apa calonnya itu harus menulis 2 oknum Oknum. ya apa di Elisa itu jadi narasumber di mana-mana kula kadang dikatut ke lho. Ayo kowe melu aku gak nggo pemantapan ngoten jare. Menika nggih narasumber di depan para profesor di Jakarta ini. Oh gitu, iya. Berdua betul lho. itu cerdas lho itu Ini. lekmu kae lho Cerdas encere neng das. Penting ramili lho ya. Ya ora. Apri kowe pamit diitung dosamu le mbuli aku. Niki Pak Purba kula cunggakan panjenengan. Kula srawung apri nek mboten kelatu 15 tahun. Durung tahu kok Idul Fitri mbok stiker maaf lahir batin lek njuk Salman njuk omah. Durung tahu seumur hidup. kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono ya Lah kula mboten ndek salah kok. Belum pernah kok stiker sekedar stiker misal wegah ngetik dereng nate. Ceken nggon WA aku. kowe tak weni stiker Pripun? ora sing kandhake templek nang kaca mobile kae tulisane ngene pancen kowe bajingan Dereng tau njuk ngapur maksudnya ngene lho Pri. Itu bukan sekedar budaya, kowe iki metu enom. Alah men kowe ora malati kok mbok. Mbok sak ucapanmu sok natoni aku apa piye ngono kuwi lho. iso ora malati Wis dianggap kosong-kosong rek delek. Wis 50 tahun kagak 30 lho Pri rung karuan. salahe suwek. Ngantek sampean ya ora suwek kok. Aja gagas wong. Milih jenjeng Mas Petro. iya Kagak. ora suwek kur beret Jan. nek gayeng yo gayeng lho kuwi profesional semua itu kok orang-orang top ini Lah nggih. rumah samu ngawur awake dhewe iki mengkorok awur iki Wah, demit napa mengkor. ya ayo pel penggel ayo tak beri kebebasan karena Purba memberi ruang katanya ayo ruang sebebas-bebasnya sampai kamu hamil semua Kula mbek Apri iki mboten tahu spel-spelan. ora Nate nggih mriku nesu kalih kula. heeh Nang nggon perjalanan blas sampai lokasi ora ngomong. Dandan jejer ning lokasi di tempat transit enggak ngomong. Mlaku tekan panggung blas sekecape ora ngomong. Nyekel mic kok kaya betet 1000 ki. Engko bar ki yo nengan meneh. sing apik ngene iki sing apik biyen nenek sejarahne ora perlu tak kandhake Mbak pokoke inisial G GT apa mbok sapa ora mudeng aku pokoke tau ngono kuwi ora akur ning ya nek dalang ora akur dulur ora akur ning nek wis manggung Nah, Bahkan dalam kehidupan sehari-hari jarang ketemu sama Dek Apri. WA-an itu hanya WA-an Sherlock sama kostum. Kebaya iki, Sherlock iki dah. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Itu ciri-ciri orang improvisionalnya tinggi. Lho, rungokno kowe. Improve tinggi. Apik ngono kuwi. Apik ngono rungokno. Ning atimu segitanaten yo ilang ngono. Lah kowe Aku suwe-suwe ringkih moto yuyu nek kesedot sin atine ngono kesedot aku. yuyune nyapet mripatmu.
Foto yo gampang nangis, gampang terus omonganmu natoni ngono kae sesuai. Sopo sing kuat to, Pri? Ana watese. Ra kuat ya. Elisa yo kandhane nganggo bahasamu psikologis kuwi kandhane kono. Kowe kan sarjana psikologi to, kandhane ana bagaimana menghargai orang lain, bagaimana memperlakukan orang lain, bagaimana berempati karo orang lain. Iki janglarane iki gur siji lho. Aku ro kono memperebutkan Mas Riyadi iki lho. Oh, ngalih rono. Lah ya asem nih. Tiwas barangga tak kira aku. Hei, kowe iki aja milih wong sing jenenge akhirane di. Lah kenapa? Lunga. Kok sakit lho? Kenal aku bolak-balik duwe wong sing jenenge di lunga. Oncatan ngoten nggih, Pak. Sedelongkas let. Lunga. Alah. Monggo nderek Nduk Elisa, nderek Nduk Elisa. Monggo wong ayu, sliramu wong ayu. Pamundutan iki Kak untuk Prof Ngabianto dari UNES ini ya. Mau ya, Barek 3 UNES. Pak Purba pikantuk salam saking Dr. Sukisno. Ah, Mas Kesno. Nggih. Aku nek wis mayang ning daleme kono. Kula nderekaken panjenengan menika Nduk Supitan putrane menika. Nggih, nggih, ya ampun. Ada jejak digitalnya. Lah ada. cek kemutan kok nggih. Ya. Penyian krikit wonten dalemipun Suwargi Pak Tomo kula nggih nenggani. Oh ya. Ning badhe mingkang mboten wantun napa. Mergane Karo kowe piyai-piyai luhur kok iya. kadune kowe isin kok macak sopir kok kowe. Nek ning gone Pak Kasim ka awakmu ngopo? Kula tesih nonton ten mergi ngian, panjenengan ning krikit dalan. nggih. Katokan. Nggih ngagem sarung kok nggih. Oh iya sarung. Oh, riyen jenengan ngasta wonten nggih Pak Kasim mriku tesih letek nika riyen. Oh, urung Dereng to, ngoten kae. niku. Burung bintang. Jujur. Iya. Aku wis krungu kabare suwi nek iki cucut to karo awakmu. Cucut. Improvisasinya bagus. Oh, rungokno kowe. Mimin tanpa apri iki bagaikan sayur tanpa garam kok le ngewak-ewake kowe. Nek kok kan garam ya malah maneng slep teng weteng. Ayo pamerno suaramu, Nduk. Siliramu. Aku tak tuturi nang mburi ae wong ayu. Omongane kaya pendhita. Tuturi. Ngerti ora judule bawane apa iki? Pangkurinoso. Anggitane sapa? Urung ngerti. Yang nyopir seliramu aku kan. Ibu Supatmi. Oh, Bu Patmi. Aku nonton dengan kaset kayak zaman sebelumnya cek kaset zaman dhisik ilustrasi ngono. Yang kok nyoba nek iso. Ya engko tak berproses to alon-alon mungkin ana sing dikandani pisan langsung mudeng lah aku ping 10 urung camantol kan. Beda-beda to. Lho, kok to bocah kae dikandani pisan mudeng. Ana sing dadak dislentik, ana sing dadak dikai PR. Lah aku ki ping 10 ora nyen. Mbak bocahmu dislentik. Bocah cilik iki bocah cilik kok bocah. Ya, wong tanggane iki omong karo aku dislentiki sedina mbegegek kok. Bocah ki bocah sinau mau lho. Oh alah. Jurusanmu gur nang kono, keluar kono. Slenti gurtela telo. Tak Desane kira. ora gotelane mager meler ae. Anu iki lho, kan kula aku pilek lho nduk dadi kan ya meler to. Iya ya. Nek ngaku dosen, mestine kudu ngerti karo Bu Patmi to ya. Sesama dosen kok ora ngerti. Yo, cari kaprodi. Kaprok ndase niku kaprodi. Kara sare seningati ngente Ayo Ces. Atu. Yo. Aja tok kayak aku lho beri aku.
ono wayahnya nanti Teh. Dosen jare. Kadang dipelajari hal-hal yang berbeda. Harus yang spesifik. Lah, Mergo kae iki wong sophisticated. Oh, kadang kan ana sing dipelajari mung basicnya tok, ana sampai ke dalam-dalamnya. Ana hanya sekedar tahu tidak mempelajari, mung sekedar tahu. Iya, ning ora olone nek nyoba. Urung rasa ada ora olone. Kok mau dilomprongke aku kok. Ngerti aku bosok ngemprok-emprok tok. Bahasane Gus. Wah, kaya wong intelektual. Bangsa akreditasi. Wong kaprostat kok padahal. Pri. Apa? Kaprodi. Kok kaprostat? Prostat kuwi, prostat yo iki ngomong dadi rembung prostat. Nyun sewu kuwi rata-rata itu penyakit nggon piyai kakung. Saluran nggon nyun pipis kuwi lah. Kuwi solusine untuk meminimalisir tidak terkena prostat itu satu olahraga. Biasa diderita laki-laki di usia 50 tahun ke atas. Dan yang kedua adalah seringlah nyun sewu iki seringlah melakukan hubungan suami istri minimal seminggu 3 kali. Nek ra ndek bojo. Ya tumbas toh. Lah ya anu. Ya Mas, ya olahraga. Solusine olahraga. Ada 2 toh pilihan, plan A, plan B. Olahraga karo kuwi. Mulane nek ora ndek garwa ora ndek pasangan ya olahraga. Tumbas kok ketemune kok gur melicet. Kok iso nglicet iki lho. Aplikasi niku lho. Ora nglonyom. Ayo Kak Elisa. Sebanding sisihmu Kuwi men nyuwara iki ngono kuwi. Ora kowe iki gur teori tok. Soratane basa kasare gur cangkeman. Panjenenganipun kula penerapanipun aku pengen bagian implementasinya kan rada kakelan no. Jangan hanya teori ini, eksekusinya piye? Ayo nak, muridku, Apri nomor 2 Ayo nak. Mudar nek iso kae. Leget ugek-ugek nek iso. Ayo. Yo lek medun balok. Jan balok wae le. Keru wedi ae ngono. Wah, men. Penonton ya ora percaya karo aku. Ning apik kok. Jenengan mburine men iki apik kok. Men niku kurang to. Seda penatahku wayang iki apik jenenge Tugi Men. Ya. Terus sing gawe tuding apik jenenge Tugi Men. Ya. Ning men karo an ya penyungging jenenge Tugi Man. Arepe tu terus man utawa men. Lah penyimping apik iki tupik. Apa ya nek tupik? Pian wasrina. Suara kok alus Alus banget lho suaramu. Saking aluse nganti kaya kucing kawin. Iki di samping secara teori, ana yang dilembutkan, tapi dari ilmu agama ya ono lho pelajaran. Apa kuwi ilmune? Jadi iki dari secara teori apa teknik suara ada contohnya seperti itu dilembutkan, tapi di agama juga ada anjurannya bahwa wanita itu sunahnya suaranya jangan melebihi power Kyai Kakung. Mula nek salat kae nek imame kleru mesti piyai putri astane gur tepuk tangan karena suara perempuan itu kadangkala mengganggu.
Agama. Iya. Ning gane iki mau rapat ape bacut wae. Mbak, piye mau jatahe kok? Wis ning kok balak kok nek. Enggal ratri kang katulu mong sliramu Hop, batine kono. Yo. Nek nganti elek, berarti penerapan nek nganti elek, berarti cara mengimplementasikan, mengeksekusi teorimu kuwi salah. Gagal. Pisau bedahnya keliru. Pak Purba lho ki Ngasta. Aku tak hati-hati ya, Jos. Piye Elisa, apik dah? Ya, lumayan, C. Cukup. Aja kleru congor lho. Oh, bulan iki antara dua elemen. Elemen. Dua manusia planet ini yang suaranya bagus ini Ya. tuh. Oh, itu. Yang suaranya bagus di Apri, yang cantik saya kan udah saya sampaikan dari awal. Publik sudah mengetahui. Cantik kok. Dia audionya, saya visualnya. Oh. Telek. Nek Iki triple kowe Eko. Guru wae. Kok ngono dek marem to men. Iya. Mas, kok mbak Mas. Aku arep melu lek yo piye ngono rasane. Iki Mas Kisno mirsani iki lho. Enjih ta? Lho kirim salam karo awakmu nderek ungkon Mas. Ugi rancak samudayanipun. Salam Apri Mimin. Banur Pak Pak anu Mbak Elisa. Wah, jan iki layang apa iki? Wale. Bapak Iki telat apa ora ning tak wacane mbok menawa ning mobil Kijang H1083 PC. Nah, warna hitam. Mobil Avanza H1137 MV. Nah, hitam. Monggo nek kira-kira sing ngalang-alangi disingkirke, diinggirke. Kancamu yo akeh to ning padha mresani. Nggih, Kata. Lewat channel napa niki kula mboten ngerti nek kula ngeling Purbasmara official ngeling aja. Niki wau. Apa Mas? Oh Mas Tantun. Hah? Tantun official. Tantun Hadi. Menika putranipun Pak Wondo. Ya, Pak Wondo mriki to. Nggih, Mas Ya Tantun. ndek nyewu sing mayang aku lho ning Oh, kono. lah nggih. Nyewu kae sing dalang aku ning kono. Pak Wondo Kaliwungu to. Nggih. Aduh, nggih. Hebat top Mas. Matur nuwun lho Mas nderek ngeling. Sagete mung ngeling. Minimalis. Yo ngresemen to gong. Wong iki kaya Elisa iki penuh semangat, dedikasi tinggi ya. Sekolahé dhuwur, sampene dokter, profesor. Sinden luar biasa, profesor dokter Nona Elisa. Nggih, pangestunipun Pak, mugi-mugi saged Nggih. dugi
Gaduh. So aku ya kepit-kepiten lho, Nduk. Kepit-kepit ya apa? Maksudnya dikempit dijak nek kowe mukti wibawa aku ya. Kira wis ngempet dhewe to. Aku mesti aku ya swarga nunut lho Pak Nen karo kowe lho. Ya. Jenenge Dwi Swarga nunut neraka selawase. Ampun. Neraka. Lho niki sinden-sinden ingkang cantik-cantik kok cantiknya nggih Iya, iya. Aku ya rada yo cari memberi ruang. Oh, gara-gara kowe kok. Harus ya. Sing nunjuk Elisa atau Mimin monggo. Iya, itu dulu dia sing ndi. Sapa siki? Muda-muda dulu. Jangan sampai yang tua muak kowe. Kong itu biasanya nanti. Ya. Bu Anis mengestoni kok menika. Sapa sik Lek? Dek Wanda apa Dek Pita? Apa dua? Dua-duanya. Ya maju wae. Saiki model canom ku ora enek sing ra rono, mesti rono. Yo, Nduk. Pak Purba barang ya gururung wae engko suwe-suwe. Ora monggo Prof. Ayo Dek Wanda. Ya, Nduk. Apa-apa. Maju Ada cantik-cantik kok ngono kok ora. Wit sore mau nek saiki iki limbukan iki langsung ora sek ning ngabani renek saiki. Ngerti ana dondong tang tak. Ora ada sing ngabani. Nah, saiki ngene iki gurune sinden kudu diam. Mbak Uul iki tak gurune Waranggono. Mbak Uul kok kowe leh rumangsa iki kok piye kowe iki? Heeh, kuwi ben ngopeni wangsalan. Kok pede. Ya wangsalane iki ngantek wong ra mudeng kok Rekmo Nesta. Suplak alit mungging dada. Tinampi tansah kumantil ning netra. Rekmo Nesta. Dek Wanda pidalem saking pundi? Saking Ngawi. Oh Ngawi. Ngawi Dik. Mboten ngawine ngendi kosane. Dek Pita? Kula saking Magetan. Magetan, lor kidul. Lor kidul. Bangsa daerah kono. Sinden saiki kok resik-resik wutuh-wutuh ngono ya, Pri. Lah kowe ora utuh to, Men? Lah kula Lah salahe kowe tuwa lagi laris. Lah aku 37 agak muncul lho, Pri. Lah ya neng ndi? Ah, Pri kene omong ya sing sopan. Lah pripun? Ngomong kaya sarmudar kok lagi laris. Lah Pri nek anu tua agak pengen belajar engko wayah laris mati aku. Apri iki nek ngomong ki cacu mbok ora ngono. Kok Alah. Ngatur kenapa Dek Wanda karo Dek Pita? Lali janjine. Oh, lali janji. nganggo mesem sithik nok. Lah, dadi nek wong mesem kan ibadah sing rasane agak kulaan to kuwi mesem ki. Lah. Dicontoni to, men. Ngono maju Nek dicontoni. mesem ki to nok. Karo mlaku coba, karo Bibir mlaku. kanan dan kiri itu harus simetris. Nek Nah, sini setengah senti ya setengah teorine anatomi bener. Anatomi. Dadi aja kadang ana to ngono dadi mencet. Ndak lambene tok sing nyinyir dhuwur tok ngono. Dadi kanan kiri harus simetris dan harus tulus. Nek wong stroke Ya beda nek sing dimati, saya tak omongke sing normatif. Jadi ada yang senyum karena formalitas dalam artian karena tuntutan pekerjaan, tapi ada yang senyum karena dari hati. iya nek senyum karo mlaku. Temlek. Persis Awel. banget. Temlek. Awel. Lah. Biar dhisik iki temlek geget lati. Terus minyak apa nyampinge dipiak sithik ngono, ketok wentise sithik ngono lho. Biar kakek wis bingung. Lah kowe dibiak ketok bathikmu. Ibarate iki gur ibarat. Apa yo? Ora batik kowe. Kentole kebak walang. Ngono ya, Nak. Iya, lali janjine. Lali janjine wong ayu. Yo.
Sampun, Pak. Ya apik men to, Nduk, ora gelem melu mayang kok. Mbok melu turu. Turu aku Elisa ya serang ngabar-ngabarke Pak iki piye, nasibe saiki piye. Kok tidak pernah. Oh ya. Do laris-laris kok urdo. Mbok ya Pak iki digeret-geret. Lah napa mogok kok digeret? Wah, apik. Pak dosen Lho nek digeret ki ra mesti mogok. Bayangno wayang Pradamas gapite sungkawe gamelan kaya ngono, gedhe-gedhene larase kaya ngono ya. Pira 12,5 ya ngangkat. Modaro gonggong. Lah ngedum piye? Ya mengke kualat mosok dalang derek sinden kok. Walik. Ayo aja aja. Lah nggih. Nek ngene iki aku yo nderek nempel kabisane yang luar biasa. Tenan yo bintang-bintang yo jos tenan ya. Mula yo kondang-kondang yo enggak salah, teorinya Mimin itu enggak salah. Semua setelah diaplikasikan ternyata. Po, ngomong kamu lu siapa? Dekan. Dekan ngerti ora? Sing gede kanan. Sing kiwa cilik. Ya karo lungguh ora apa-apa, capek saya tahu. Niki sedelongkan ndak masalah. Nggih, Pak. Ya iki rada dikendoni ndak masalah. Lho niki Pak Danang nggih pun santun busana lho. Terus nyarimbit karo awak dhewe lho, Kak. Warnane padha Merah hati lho. Rasane gambuh kok, Nak. Telek. Aku lah ngomong sak kecap tok patah. Ning wong ki mbok biasa wae ngono lho. Ling ngendikan ki biasa wae ngono lho. Lah gambuh rasane, nyatane ora gambuh. Wong sing dilenggahi ya ning Semarang, kene ya dinggo kantor. Nyatane kok nimbali jeng Mimin ki mesti ya oh rasane gambuh. Sarju ngono, Jas. Kok iso jeng. Teng. Jeng Mimin. Tenggiling. Tenggiling nggih. Ah, aku nek omongan karo wong orang cucut-cucut itu saya suka loh, betul. Kalau cucut itu saya suka. Soalnya wong cucut itu biasanya kena digarap, nek ora patek cucut iki rada angel digarap. Cucut dasarnya cocot, wah. Biasa. Apik. Derek ngemum nggih, Pak. Nek panjenengan ngringgit, Pak niku kula ngemum ngoten nggih mawon. Ngomong apa? Kaya Gue iki jam 5 niki cek cara nggonmu cek kutub manggung. Nggih, ngantos adan subuh kok dereng purna. Antek bradat kok. Sinden berat. Anjir lah saking dene kulanku jare rak ngeteni kalih Pakne cacah. Bu, kowe golek apa to, Bu? Nggih, Pakne cacah kan ngoten to kan ngeten nggih. Kan ngoten to. Pak cacah. Nggih, rumen ngeten. Nek dhisik kowe mburu karir, saiki mburu apa to? Mburu ayem. Nek mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek gur mburu seneng mburu mesti uripmu ayem. Dados kula sakniki laku sak laku kudu idine bapakne cacah. Nek bapakne cacah nang omah wae bune nggih kula ten griya. Pakne cacah ki bangsane apa? Kowe tringin. Ya wong kok nek menungsa apa
wujute elek ya etuke menungso. Nek ra seksa ya ra seksi. Kok wis dhewe kok senengane kok. Maiben rencang kene kalau kula padha maiben sedaya niku dos pundi to wayang pambudi lho kula kerakani rencang-rencang. Ra seksa ra seksi. Lho delok. Ganco karo Dali ket mau ira kowe iki lho le mesam-mesem ae lho alah. Ero wong ganteng. Iya ayo. Sliramu ganteng le ning pilihanku ra gur wong ganteng kok le. Ya wong sing iso nuntun dalane aku akhirat le. Ya anu ya sena le. Tontonan ben iso sakinatul qalbi. Oh alah. Termeng ati ya. Lho tlatah Kaliwungu menika Indonesia Mini lho le. Kok ngono? Keanekaragaman ingkang ngrasuk agami Islam nggih kathah, sing Buddha nggih kathah, sing Kristen Katolik kathah, Hindu wonten. Ya Indonesia tetep rukun. Indonesia sesungguhnya ya iki nak. Karena masyarakat yang heterogen itu sing dimereni bangsa liya. Heterogen apa? Bermacam-macam. Oh. Nah, nek homogen kan cuma satu. Jadi beda suku, beda agama, suku, adat istiadat. Status sosial yang berbeda ini tetap dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia heterogen karo homogen dikolgin no itu obat watu niku obat meler opo saiki coba khusus iki lho tengah lah iki nembang duduk di situ saja tipe ini Palila iya saestu lho monitor mboten dadosaken kucem asma panjenengan. Nah, kucem-kucem diraupi. Aku arep ngeruh ujurmu piye. Maka sinden sanesipun sami runtik ing penggalih mboten nggih. Ya ampun, omongane selakit tenan. Wah iki. Ora iki bocah-bocah iki perlu dituntun, ya ta. Kowe iki sinden sing patut nuntun dhisik. Ora ketan sak kecap rong kecap. Ayo. Jare mau lak duwe teori sing bisa kenes, kuwi nek ditambahi alah. Piye upamane bawa apa kula bawane sing anu napa karakter kula niku sing alus sing ciri khas ngono ya Le kase ora ana garek cirine aku lho agak arep dialebono coba banget pri talentaku lho gak arep dieksplor karo Pak Purwo lah nek dialem mas kaya umuk kok kowe kok nek ra diserang sik omahku. Anu ya nduk, anu kangene ya. Karemu kok sing anu. Walah lek sekesuk awet nyelote sok gombale metu. Ya dituwah. Lebonono jadah. Rada awet. Alah. Aduh. Rungokno mayang karo diam. Ini adalah talenta seorang ibu yang luar biasa. Ayo, iki ibune wong tanah Jawa iki. Pakune tanah Jawa. Paku mata. Ngomong paku matamu. Ya iki paku jalmu. Kangenku tanpa upama piye kaya ngono kena nggo tuntunan tenan Pri ngunen sakmu sakanune wayahe selengean wayahe menepke rasa wayahe brangasan wayahe serawung nek nyelat esuk kok suaramu dadi malih lanang kok mung sliramu kang dadi telenging hati nggon apa ini kaya wong dibelok wis lawas anggonku nunggu rasa dikoki kaya kira lho
Niku telake muntir. Nunggu itu kan sesuatu yang membosankan. Iki swara kok ora menunggu. Loh, kata-kata menunggu sesuatu yang datangnya belum tentu itu membosankan. Mending umbah-umbah nyapu ndang burung karuan tunggu teko. Lah, itu penekanan nggon menunggu kuwi harus ada lekukan. Teori baru. Teori. Iki lek diarani swara pesing mau iki to. Jadi wong nunggu ngerti-ngerti Pak gregel kena wah. Lah, ngono. dadi sing ditunggu ki ya krasa. Krasa. Telepati. Iya, krasa ora penak. Lek nunggu ngantek ngeden ngono. Sliramu amung leledo. Wah, pri. Lah nek tenanan ya apik no lho. Lah nggih. Kok mbok buli ae. Selama ini kula karo apik ra diapresiasi blas. Selama ini kula curhat kali panjenengan. Ora tau mengapresiasi. Oh nyatane ya remuk kok piye. Ngarepanu. Aku ki wong jujur lho. Wong ayu kok godheke berintik. Iki sing diarani nek iki godheke iki hati-hati nguduturi. Hati-hati ngene iki. Iki rek mau ngemak ngembang bagus. Alise. Alise bak semut beriring. Janggute. Bak lebah menggantung. Bangkeane. Nawon kemit dadi iki kebun binatang. Senengane. Sliramut. Rampunge kapan? Mbahmu piye, Mbah? Tulung ana, Bing. Wah, wis kae ora mulih sesuk. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Rodok rapate apik ibu. Sliramu alas. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Tepuk tangan deh. Ah, ya ampun. Kula lingsep. Kula rumangsa dikuliti kalih kanca-kanca. Berasa ditelanjangi ngono lho, Cus. Kabeh mata tertuju padaku. Ditelanjangi ya nek apane. Wis ora menarik blas. Diopiok-opiok ya gur meneng. Oke, adik-adik semuanya bareng ya. Ayo lagunya apa? Ya. Trio. 1 2 3 4 5. Ya. Tentu saja ditambahi Mbak Elisa, bintang kok, itu mimpin ya. Ning kono ndak apa-apa. Duduk ndak apa-apa, ayo. Ayo. Nduk Banda, Nduk Limar, karo Nduk Pita. Karo Bu Uul, karo Bu sapa kuwi? Lydia. Lydia. Bu Anis? Bu Anis kanane kae men ndonga. Oh. Bu Anis, kowe iki jane litinge Bu Anis kok. Kula kalih penjanku sing penting angsare kok nggih Bu. Lah iki. Nglangsar kuwi kok dadi kok angsar. Ayo nak. Ya. Wah. Ada kesepakatan tertentu. Sing nopo ayo Mimin ayo cek. Slendro ya kena mau pelok terus lho. Oh, kantos slendro. Slendro mau pelok barang ganti yo. Pelok barang kayak teh. Ayo. Sik boleh. Iya. Rupa-rupa. Apa? Tambah kangen. Mas. Ora Wijaya Kusuma. Kusuma Wijaya. Nah, tiblat titak aku.
hebat tenan. Dandang apa salah duku cili-cili Handang apa becak mlaku timi-timi Aku nderek ibu tindak menyang pasar Ibu mundut roti si pego ora paring kok iso tekan pego iki lho kok ya apal lho Gong engko mbiyen aku tau krungu ngono kuwi Oke Mbak Apri, Mbak Mimi, Mbak Elisa, matur kesuwun sanget. Wah, aku tau tombo kangen tenan lho. Para awakmu. Matur sembah nun sanget Pak Luar biasa. Nambahi panjang umur. Amin ya rabbal alamin, Ji. Ya ngono mbok ya Gusti Allah ki maringi dalan. Aku kepethuk karo awakmu. Sip. Nenggo dawuh salajengipun Pak Kayak mau kayak gini kur ning omah. Karo ngecat wayang. Ya apa Kaca-kaca Mayangkara sehat sedayanipun nggih. Sehat awet-awet. Amin. Amin. Iya. Matur nuwun. Monggo nek badhe cabut. Aku selilo. Nggih. Sudah sangat puas. Nggih. Mboten pareng eye contact rumiyin? Oh, boleh. Sembah nuwun nggih Pak kula kalian Di Elisa. Betul-betul bisa orgasme. Iki omongan. Lah aku nganggo basane Mimin kuwi kok. Basane lak bangsa sing ra genah. Oke. Nggih. Ana Bang. Nah, wis lendro sanga kesuwun matur nuwun. Ngayut Jakarta durung